Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu wa yuriyati wa jamali bati ajman makati sahabat dan karamati wa tabi'in jamil ma'alifin kutub alladhi ta'alamnaha wa alamnaha fi adhimatin barukah san sahabatullah ba'al wa al-haddad wa masyayina wa ma'alimina wa mursyidina wa ustadina man bana fi adhil karyah san bahamadina tujati ma'alim tujati bayi san wajati bayi mahmad san wajati bayi cumad wajati bayi ta'am nawar bayi Ayu masni Faruddin Hadrat Baya Chi Islam Al-Jati Baya Chi Manzuri Wa Jati Wa La Hadrati Jami Abaina Wa Ummahatina Wa Jududina Wa Ajtadina Wa Zawjatina Wa Aswajina Wa Abla'ina Wa Zurriyatina Wa Jamaatina Jamaah Kula Subuh Alladina Sabakuna Ghafarallahu Zunubahum Anawwara Kuburahum Wa Ila Jamaatina Jamaah Haji Terenggalek Tolong aku ngediri ini Sara zakumullahu sikha wa afiyah wa salamah Hujala hajjah majjah mabruru Sa'yam mashkura Zamban maghfura di jalan rabur Lahumul fadiha A'udhu billahi minasyaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Wa la yaqbalullahu ta'ala al-a'zir al-baridata wa ta'allulat al-ghazibata allati yata'allal biha abna'u zaman fi tarkil amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Gusti Allah ora nrimo ngzuri wong sing ninggal amru bil ma'ruf ninggal nahyi 'anil munkar baik nuzur secara diam-diam dan nuzur secara terang-terangan. Allah Ta'ala lebih abna'u zaman sing biasa dilakukan kalian yang sak mangke abna'u zaman yang kulanya sami fi tarkil amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar wa dzalika kaqalihim contohnya uzur secara diam uzur secara panas atau secara keseluruhan menika kaqalihim Innahu la yakbalu minna la yakbalu minna minhuma amruna aw nahyuna la yakbalu minna minhuma amruna wa nahyuna annahu yahsulana bi wasatil amri bil ma'ruf wa nahyi adzan la nutiku wa asbahu dzalik arep amar ma'ruf apa arep perintah apa arep larang-larang piye wong lek diomongi orang nganggep annahu la yuqbalu minna amruna auna dipenging yo ora kene diomongi orang nganggep dipenging yo ora kene atase wong kaya aku apa yo dipercaya lek omong utawa lek nglarang Antasi wong kaya aku ya apa ya dipercaya apa ya tinggep lek ngomong utawa lek nyegah. Para bapak para jamaah kula nyenen sami wonten setunggal hadis dengan memang dipun anjuraken muru wa illam taf'alu wanhau wa illam tanhau. Padha perintah kowe kabeh yang ngene kebagusan senajan to awakmu rung iso nglakoni lan nglarang kowe kabeh nyanggoni perkara si mungkar senajan awakmu rung iso ninggal kados wonten dawuh Imam Ghazali niku ketika wonten seorang dua pasangan perbuatan fahisah perselingkuhan perzinaan niku sing lanang kalih Imam Ghazali didhawuhi kon wajib ngomongi sing putri kon nutupi awake karo ngurate. Kon nutupi raine kalih nutupi awake. Padahal niku jelas-jelas
wis nglakoni fakhisah. Raimu tutup ana, awakmu tutup ana kabeh. Lah niki dalam rangka ngedohi sawangan sing haram. Padahal wis perbuatan perzinaan. Isih enek wong lanang sing ning kono kon wajib nutupi sirahe, nutupi nggak utuh tubuh lan sapanunggalane. Lano iya panggah alasan-alasan napa sing kita ngelakenan kita biasa diomong ni niku menurut dawuh niki mboten dadi alasan. Nggih sing sae kula nyen sami lek perintah utawa lek nglarang ben mboten ketatrapan kaburomaktan antakulu ma la taf'alun. Gede banget dosane tumrap awakmu lek ora gelem nglakoni Allah taf'alu ma la taqulun, ora gelem nglakoni apa sing kok onekni. Utawa wonten ayat liya atamuruna nasa bil birri wa tansauna anfusakum. Apa to awakmu ki perintah-perintah kanca-kancamu nglakoni api tapi awakmu kok ndak gelem nglakoni. Niku wonten sisi ayat wonten ngoten niku wonten setunggal hadis wonten sing dawuh ngoten kula wau kula sami intine kabeh mboten kenek ninggal amar ma'ruf nahi anil mungkar. Sing paling mandi kula nyinan sami lek ngongkon utawa lek nglarang niku sing paling positif niku ndamel cara al kalam ingkana minal qalbi wa qonga fil qalbi wa ingkana minal lisan fahadul adzan. Dawuh niku lek sing ngomong iki ketuk tau nglakoni berarti dawuh sengko ati. Niku iso nyentuh nyanggone ati, iso tembus nyanggone sing diomongi. Tapi lek sing ngomongi niku namung ning lambini ndak tenek tindak lanjute ngamali piyambak. Niku ya mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Saniki kula nyen sami sing ngakehi dan mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Arep piye lek ngomongi? Lek urung dadi bojone iki lho nduk, mbok yo aja gelem kowe iki digandengi. Sing bapake yo ngono. Lek urung wayah halal iki mbok yo aja diparani. Lah mbiyen bapake karo ibuke yo padha gandengi. Lek kok ngendi niku arti percaya karo anake? Nggih mboten saged dipercaya terus akhire bapake lah piye neh nyatu saiki iki zamane wis ngono kuwi. Usume wis ngono kuwi. Niki angele enten niki ning kula nyen sami. Arep amar ma'ruf nahi anil mungkar mergo awake katau kecaton. Tau kecaton. Nggih sebatas gandeng. Niku ujungipun sajane nggih termasuk sik dosa cilik. Tapi wong niku lek dosa cilik ki bendina tiap jupuk lan niki la sagara mal israr dak diarani dosa cilik lek terus menerus. Iki lek sepisan pengin bodho bareng lek kuwi diwudune kaya wudune sahabat ngali insyaallah ilang. Pokok ndak sampai terjadi fakhisah. Tapi lek terus mendina dicupuk, menahan dicupuk, menahan dicupuk, lan iki ndak diarani dosa cilik lek terus menerus. Tur ngoten kala wau ngurangi barokah kehidupan dhewe. Mulane monggo kula nyen sami ya tetep ikhtiar senajan awake tau kleru lan keleputan ya tetep kita tanem tenggene generasi-generasi to anak didik dirohne. Lek ngono kuwi dereng diulai kalian agama urung diulai kalian syariat. Lek ngono kuwi tasik dihukumi dosa. Mulane kula sering kali lek tukar cincin iki mbok aja langsung. Cincine sing bapake sing lanang dilungne bapak, dilungne maratua calon maratua lanang tinggekne sing
anak wedok. Terus cincinnya sing putri tilung ni ibu e marotuwo tinggal ini yang gini anak lanang. Jadi orang single-singgulan. Oh, jasa iki. Dia mau nami merbendino. Kia ini diundang si setan ya tukar cincin ya kon foto bareng. Espien neben dina diomongi lek ngaji jen diomongi mimir neng neng. Ayo panggah ngene wis ngono kae. Niku diarani abnauz zaman ya ngoten niku. Allati ta'allalu bi abnauz zaman. Kula nyen sami dene uzur dene alasan nggih tetep panggah dawuhi tetep ngomongi ditampa ta ora ditampa tetep ngomongi. Ismuka-muka anak-anak kula termasuk kita yang sami sing sok ketelanjur ngoten-ngoten kula wau lantaran le kula yang sami wudu, lantaran le salat sunat, lantaran le salat qabliyah tasbihi, lantaran le maca istighfar. Menapa malih istighfar sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi. Muga-muga kabeh ngoten wau dihapus kali Gusti Allah. Allahumma amin. Walalika kakalihim layak balu asbar lalik min tawahumati man la basirata lahu wa la ibrata la dinillah aw anna yahsula nabi wa sallallahu amri wa nahi azan la nutiku kala alasane saniki wong aku omong yura tinggep nglarang yura tinggep mengingyon perintah yura tilakoni. Lek aku nemen-nemen leku ngomongi anna yasula nabi wasitul azab aku malah dilarakni, aku malah difitnah, aku malah kenean cara mangan nangka malah ora mangan nangka malah kenean pulute artose malah kena bebani malah ngrepoti yang keluargaku, keluargaku diincim. Niki ingkang kathah terjadi wonten tengah-tengah kula yang sami. Terus terus ini kiwa inna ma yajuzus sukut inda tahakkuki wukungil adha al kasir. Kenek meneng leenten wong lakoni berkara sing dak terpuji atau berkara sing dosa gede awake kenek meneng dak sah ngomong dak sah menging. Tapi aja sampe ndak ingkar niku lek memang yakin lek kula nyansani melu mari arti incim nginda tahakkuki wukungil adza al kasir kok koyo nyapa kok melu urus aku lak pateni pisan lha ngoten niku awake ndak kene awake ndak usah melu-melu wa inna ma yajuzu sukun inda tahakkuki wukungil adza iki urusan keluargaku awakmu ndak usah melu-melu. Hati-hati oleh malu, tak ancam keluargamu hati-hati lan sapan nunggali ngoten kula. Saniki sing akeh kawula-kawula saniki abnaus zaman saniki ngoten kula wau. Kok enten wong rada kasar lan nyemantani sing tincem keluargane, sing tincem anake, sing tincem pribadine sing nyemantani kula wau. Ditenono dilungkas anakmu tak incem, tak ajar. Anakmu mesti tak lebani sing luwih parah tinimbang lek nglakoni. Ngoten niku lari-lari saniki niki. Wa inna ma yajuzu sukut inda tahakkuki wukuil adza al-kasir au tayakuni adamil qabul uta yakin jelas wis bentuke kaya ngono diomongi. Apa nganggep dadi pamane ning bocah bucah mendem getah-getah awake wis menengae dhisik. Lah diomongi wong kuwi kadhane ndak sadar awake iki malah dadi sasaran. Kula ya sumerep malah sinten ning arepe MBB niku mubeng ngoten ya sumerep wong bodho. Misah-misah wong bedhane semerep kula iki ngantek Bu Haji Marbi iki kajeng kondur ndak wani. Apa bengi-bengi to nika kok ora wani kondur terus. Lah ternyata yen ning kono ana wong mubeng ning ngarep ngono akeh banget. Kula kan ngeterne teko MBB ngono
ternyata yang ngoten niku kok disemantani, kok tilokne. Ya sing ngelokne utawa sing nyemantani ya dadi masalah, dadi perkara diincim, dipisui, mare piyambake ndak sadar. Au tayakunu adamil qabul. Bon niki awake sing terjadi saniki. Lek omong utawa lek muni niku malah perkara ini dadi ancaman utawa pemawa ngengkel menging utawa nglarang niku malah awake di ancam lan ora mungkin awake ditampa. Tapi wa ma wujudi dzalika fal amru wan nahyu afdal wa aula. Senajan to ndak ditampa lan ratinggep panggah sing apik kok panggah amrul bil ma'ruf nahi anil munkar. Mbok yo aja ngono. Lek wayah awake iki krasa mumet mbok yo aja ning ngarep sekolah ngono, mbok yo aja bantingi bangku. Adane lari-lari ngoten opo bangku-bangku dibanting. Lek wayah nesu karo awake dhewe, mbok sinten nesani sapa yo der. Lho au annahu jadi wa ma dzalika wal amru wan nahyu afdal wa aula. Senajan to kaya ngono fal amru wan nahyu afdal wa aula. Kadang-kadang kalau cetuki lek wayah mendem ya aja ning sekolahan. Sekolahan iki ndak nggone mendem. Kadang-kadang kula omong. Kadang-kadang ya ngasar-ngasar kula iki nandur semangka ning sawah. Lari-lari kula kan tunggu mlowo ayo mulai. Nyapa les dua yang lepet sapi napa kayak tiangin bodoh mumet ya beni ya beni mlebu sawah mandek yo wong kamulane senajan to rabi ning jebene kamulan mandek yo wong kamulane kayak ya wis bodoh ndek putu ya beni ngono-ngono yo sak kebo ya wis nek kiai ini ngomongnya oleh santri omong nek kiai ini ngilmune oleh pemane semangkane ra oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Mande wong kamulane gek rapi yang jebo kamulan mulih nang kamulan arang-arang yo sebeni. Ora wani bocah iki. Mau mulih mlayu gas-gas nonton. Biasane lek ngasar ngoten niku nak unu. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata nggih kadang-kadang ngoten niku teng Jayapura. Kadang-kadang lunga teng pundi ngoten terus duwe jajan. Mulih jajan niku kadung istiqomah akhire ilang di angel di penging. Krana ning kono wis terbiasa amar kriwul-kriwul ngono kae. Akhire mulih terbiasa latih. Padahal ya masyaallah ngoten kala wau. Kula nyenengi panggah kudu ngati-ngati. Jadi gula lan lingkungan sing soleh ngoten niku. Jadi melana wonten setunggal hadis sa'adatil mar'i niku wong sing paling untung bojone salihah, anake abror, anake apik-apik, khulatauhu salihin, lingkungane ndukung, khulatauhu salihin, waris kuwi balati ekonomi cukup neng disane dhewe neng omahe dhewe. Niku wong papat iki kok oleh niku paling untung. Jadi kula nyen sami lek oleh khulata sing boten salihin lingkungan sing ndak dukung. Akhire tiyang kamulan diulang ngaji kecilik lunga nyang nggone kriwul-kriwul Jayapura kono mulih Ismail wong rambuté ngono kae. Akhire sing ngoten niku latih. Wis kadung latih ngoten niku. Mulane disyukuri kula nyen sami iki diparingi lingkungan sing mendukung kalian ubudiyah kula nyen sami, monggo disyukuri lingkungan iki diisi ingkang sae, diisi kegiatan-kegiatan ingkang nguntungaken dhateng kita nyen sami, balike kegiatan iki ya nyang awake kabeh. Dadi wala an ahlal qura amanu wattaqau labatahna alaihim barakatim alayah. Le ahli desa iki padha iman lan padha takwa, Gusti Allah arep buka barokah. Barokah lan sak panunggalane barokah bumi iki ora kok mergo awake sugih tok ndak. Senajan to pas-pasan tapi mergo barokah awake qanaah, nrimo.
Nrimo pandum sampun Gusti kula lek namung sakmenten jatah kula nggih. Kula nggih pun alhamdulillah. Sejene Gusti wong jatah niku nel bamane gelas disai banyu mbok sampe walik jungkir lek empun mber ya utah. Wong jatah awake kaya gelas niku lho. Disai banyu lek pancen jatah sak gelas ya utah. Saniki lek kaya krasa awake. Walah beneran ini ngomong kiai-kiai panjang jatahku ini sak gelas jaman tak tumpuk umurku seenam hayuh kok wabah yang sembiar lalu ngehutang tapi utahnya muka-muka yang gini anak putu utah tapi yang gini anak putu saya ini mau membaiki serenak yus sadar mawon gih. Ternyata wae kan kabeh ngrasani. Nalika sik umur sehat-sehate, sik prima-primane sembarang terjangkau. Saiki penggawean kadang-kadang diturunin tenggone anak angel. Penggawean diturunin tenggone anak angel. Sing petani andal anak yo ora iso nandur pari. Sing tukang wedhus akeh anak yo ora iso ngarit. Sing tukang mebel ya rasa terus nih, sing juragan kendeng ya rasa terus nih. Pun sing urmasa menggawani wong kamlan nih, sing panggah barokah kok Mbah Durrahman tuh. Ketahun pitung puluh loro lho kula iki. Mbah Durrahman diturun Mbah Latifah anake Mbah Latifah. Ternyata kula iki kadang-kadang ngangen-ngangen Mbah Durrahman iki ketahun kula pitung puluh loro pun buka warung. Limang repes yang warung ini santri ki limang repes terus lek tanduk ini lajeng pitung repes setengah niku mulai wis mlaku wis angel wis milih-milih kat kala semono kok tasik tekan sak niki to ternyata barokah ngoten niku to rahasiane barang kula tingali niku kok kapan bayi Jumat dibarsorokan nyiapi sego setengah piring karo kopi cingkir nih sak cingkir gini ku bendinten bayi Jumat istiqomah kapan jam sama mesti tindak ngeriko kapan bayi Jumat rono sing awal gak kuatah ini orang tua-tua ini bodoh ngawal kira rombien wis apa dawis pun barokai jaman semono kapan baju mati yang warung itu mantri yang ngarep duiti tapi mesti cawe saya Mbah Durrahman kalau duit menangi cawe saya sego setengah piring kalian kopi sak cingkir ini aku bendinten sak direngi pada serambanan bareng haji mesti ngeriko kok saat ini kok ketawis tau labet ya asar ini aku walah ikhlas sih ngoten iku tongi anak iso terus nih putu nih iso terus nih lha niki lho, napa enten warung-warung pohon sak desa sing lawas e kaya Mbah Durrahman apa mboten enten. Wong kula ket 72 haestu lho iki. 72 teko wis neng warung wis marung riku. Lha niki warung kan enak-enak, biyen ki jangan tewel, Pak, jangan tewel, Pak ngoten. Asalah. Pun kadang-kadang ngoten niku lho. Niku naminipun penggawen sing barokah kadang-kadang ngoten niku mboten krasa lan sak panunggalane. Bismillahirrahmanirrahim. Di samping saniki saingan anak-anak niku mboten telaten menggawe kaya pegawane wong tuwek mbiyen. Wan nahyu afdalu wa aula. Senajan to kaya ngoten kala wau ndak ditompolan rati nggep awake panggah amru bil ma'ruf nahi anil munkar. Jadi lewaya si setannya sing apik diomongi senajan ta niki pun gadah ikatan ingkang jelas wis tuwek-tuwekan nggih monggo dijogo anak lanang nggih dijogo anak wedok dijogo bapake muni ngoten antik kok malah nggih niku dene ndak dilakoni wong anak awake wis gugur ni wa aula ghairu annahu yaskutul wujub wairu annahu yaskutul wujub senajan sing luwih utama amar ma'ruf nahi anil mungkar lek awake iki mung nimbuli fitnah nimbulni kehancuran niku awake ndak ketatraman kewajiban niki sing rodok ngenteng ning kula yen sami sing ngeri nggih nika
Ila zaharal bida'u wa sakatal alim falahi laknatullah. Ketika dosa-dosa wis merajalela, wong-wong sing roh kok mik menengai, wong sing roh mengoleh laknat. Ya ngeri niku iki. Ya niki rada enteng niki. Jadi wa ma wujudi dzalika wal amru wan nahyu afdalu wa aula ghaira anna yuskitul wujub yaskutul wujub. Jadi lek ora diterima to nimbeli fitnah utawa kehancuran, ya amru bil ma'ruf nahyanil munkari tetap dilakoni sing paling apik, cuma ora ketatrapan hukum wajib. Wal ujubu anna ahadahum idza syutima au ukhidha min malihi walau syai'an yasiran wa mayyaqa alaihi tadayyaqa alaihi dunya wala yumkinuhu sukut. Sing paling menakjubkan, sing paling gumuni, anna ahadahum idza syutima, yang menikah menawi dipun laran itu yang sanes, utawa bandane ilang, utawa nopo-nopo ni ilang, mentok ilang, wedhuse ilang, montore ilang, niku wis viral teko ngendi-endi, mentokku ilang, wedhusku ilang. Nggih to nggih, pedhaku ilang lan sak panunggalane pun. Ida sutima ari kala den bisu tadi salet yang sanes. Harga diri ini dileceh ni, mesti viral dilaporin untuk kau ngendi-ngendi sampai kepolisian, sampai mahkamah lan sapanunggalan ini. Ning walaya ta'allalu bisya'i min tilkal ta'allulati allati ta'allalu bihabis sukut alal mungkarot. Tapi lah anaknya wedok ilang kok mik meneng. Minta kehilang ngopiak atau kau ngendini, tapi lah anak wedok hilang menengai. Niku wal ujubu, wala ya ta'ala lu bisyain min kata'aluat. Kok ndak enak alasan apa-apa lek terlibat kesalahan, Masya Allah, hawa ijen dilecah ni karo kitab. Dioleh-oleh ni karo kitab, terima mawon ya. Panjang enak idau ya segini iki. Panjang kenyataan kan gak ngerti dong ya. Lah awake iki lho kelan salat ngasar kok ndek enek sing viral. Awake kelan ndek jumatan kok ora enek sing viral. Aku dhek ndek jumatan. Awake lho kelan salat maghrib mergo setor gendeng kok ndek enek sing viral. Tapi lek mentok ilang wis lapor teko ngendi-endi, montor ilang teko ngendi-endi lan sak panunggalane niki prilaku kula yen sami nggih ngeten niki. Pun pitik ilang nen pilih golek pitik sak temune pitik salat ngasar sampe entek. Lah niki larang ndi pitik. Yus kabeh awake nglakoni ngoten kala wau. Awake kabeh nglakoni ngoten kala wau. Dadi lek enek dosa dilakoni dhewe iki ora krasa, tapi ketika awake disalahi sethithik teko ngendi-endi. Jadi la ta'allalu bi syai'in min tilka ta'allulat allati ta'allalu bi afis sukut ala munkarat. Wa hal hadza amalun aw wajhun siwa anna rabbahum wa amwalahum azza alaihi min tinihim. Ngaten kala wau jenenge wong sing harga dirine bandane materine luwih berharga tinimbang ilangi agamani, tinimbanglah ilang solati, tinimbanglah ilang jumatani, tinimbanglah ilang puasani. Kehilangan poso ni kelu, rara gelo bless. Poso lu kehilangan poso bless, tidak gelo kadang-kadang malah bangga. Kok geleman teman poso, lek poso mari randui duit. Soale ra kuat nyambet gawe kok geleman jumatan lan sak panunggalan niki malah bangga pun ngantos naudzubillahi min zalik. Dadi ya sama-sama ki ngaten iki situasine lek kelangan kewajiban dateng Gusti Allah awake niku ndak krasa lan ra rumoso ketun, tapi lek kelangan harga dirine utawa nilaine pribadine
niku lek geten masyaallah, lek goleki masyaallah, lek lek merane teko ngendi-ngendi kabeh diomong. Ben umpama omong ya Allah aku dhewe kok keterwujud ora jumatan. Aku dhewe jumat ya ora jumatan neh, ngoten niku ya ora enek wong sing wani omong ngoten niku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ujba anna ahadahum wa idza salimna wa idza salimna tati fahalana fahal li hadha amalun awajun siwa anna arabahum wa amwalum azza alaihim min dinihim. Jadi monggo agomo pun ngantas terlenakan atau dikalahkan kalian dunia, ora kok awak iki kon panggah mburu agama tok nggih mboten wong dhewe kanjeng Nabi ya ngono kae lan ndo kok ikmal lidunyaka kaannaka ta'isu abada wa mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadha. Nyambut gawe ora sing mempeng lali yo mati lewe nyambet gawe iki mangkat nang sawah, mangkat nang gudangan, mangkat nang kantor, mangkat nang pabrik, aja kelingan mati mengko ra sida nggo teko nggone engko. Dadi seakan-akan uripe iki isih lawas, seakan-akan umure iki isih dawa, seakan-akan kehidupan iki isih panjang. Tapi wa amali akhiratika wa lawe hawae krungu suara azan, kurung jamaah salat lan kurung ibadah wa mali akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Dadi nyambut gawe khusuk iso konsentrasi iso tenang tur sregep lan mempeng semanten ugi kula yang sami lek wayah ibadah wayah salat wayah ndan kegiatan-kegiatan nubudia awake yo bangga khusuk hudur nangis atine mergo saking kae dosane lan nangis ati ni menawa aku ki sesuk kok wis entek umurku. Wa mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Lah ngoten kabeh sregep, nyambut gawe sregep, salate meng sregep lan sembarang ngajine sregep. Lek wayah amor ngoten iki alhamdulillah awake ora patek kelingan wis duwe jangan apa urung sembuh nggih. Wis duwe banyu mep apa urung wis penting-penting awake amur ngeten iki. Nggih niki sing bener ngeten iki. Nggih dihibur, dilulutne, dihibur kalian apa ingkang kita merengaken sami-sami. Kadang-kadang awake iki mung terkecoh kalian wontenipun dawuh, kadang-kadang awake diwoleh-woleh kalih dawuh, kadang-kadang awake dilem kalih wontenipun dawuh. Ya muka-muka loro-loro niku pun ngantos mempengaruhi mundure kula yen sami malah ndadekne demeni ati kula yen sami tenggene nyedekne dateng Gusti Gusti Allah. Muka-muka senajan sedidik-sedidik barokah Syekh Alwi Al-Haddad niku lumampah barokah dateng kula yen sami. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'iman, hamdan yafin, nama kawin zita. Ya Rabbana lakal hamdu kaman baini jalal wajikal karim wa azimi sultanik. Salli ala Sayyidina Muhammad. Qadda qad ahilatuna adrikna ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alaika ya Sayyidana ya Rasulullah. Khud biyadina. Qallat hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma aghfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba jama'atina wa dhunuba jamil muslimina muslimat innaka fattahun qarib. Allahumma barik lana fi umrina wa fi rizkina wa fi awlatina fi jami ma'ataitana ya Allah innaka antas sami'ut du'a. Allahumma ya Allah, Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti ya mud ya rahim ya wadud ya badias samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Aghnina bihalalika nahramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ya ghani ya hamid ya Allahumma ya ghani ya hamid ya mundu ya mud ya rahim ya wadud. Aghnina bihalalika nahramik wa bitanika masyatik wa bifadlika amman siwak.
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma nawwir qulubana wa quluba ahlina quluba auladina wa quluba jamaatina quluba ahli qaryatina bi nuril iman wa nuril islam wa nuril ihsan wa nuril ma'rifah wa nuril mahabbah. Allahumma ij'al wa awsin wa taqabbal sababa wa qarana badal qabbal minah diatan wa hasilah ala hadirati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala al-wakhiman hadina man qasalahum min amba'ina wa ummatina wa jamaatina jamaah kulli subhanallah ladina sabakuna. Allahumma ufir lahum barakhamhum wa'afim wa'afwanhum. Allahumma sbit imanah wa siman khalam wa akramudin wa tabatabat tamajalin jannatam wa man khalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana yassirlana wa la ta'asir alayna wa sallimna sallim ahlana wa sallim jami'a jamaatil hujjat khususan jambarul munir min afadittu nabi nabi akhir. Allahumma jalah jaman jaman bururo saya masykuro dan ben mawkuro tijalan dambur waruttahum ila ahlihim fi afiyatin wa salamatin wa bulil maram. Rabbana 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 antina fitun ya hasanah bil akhirat ya hasanah tawangin ya dhabun nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alaihi wasallam wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم دائما أبدا لا همي بك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته كل هول من الولي مقتحم يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.